Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soromonyo. Ya. Pagi kali ini pemirsa, ora pagi, guys. Jam 10 lebih 3 menit. Emang bernyervis semontor. Ape kulaan lampu pemirsa, lampune entek ndek bengi sing 20.000-an. Karek sing 15.000, karunan sing 50. Sing sedengan gak enek pemirsa, iki ape kulaan. Nggo mrengko bengi, muga-muga rame neh. Ben iso dinggo tuku jajan bodoh iso tiga tuku anu klambi yo kena jajan bodoh yo kena pemirsa yo nyangoni anak-anak yo kena yo dongak noai muka-muka rame dan aku ambek Hani jupuk lampu nih kita setelah lo wes ngetepes neng kono wes yo kita berangkat dulu yo menuju walah yo dilerek ora kena oke menuju omae lek Wahono. Nagake satsa ngondang Pak gawe. Oke. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau nanti ki? Jamek. Bang Mai apa nih sudah Mai? Ora mbok siap no. Oh. Astagfirullahaladzim. Iya kan Han? Anu. Kok sini? Kambuk flash. Tak deloke. Pesan wis kedek bengi ra disiapno. Kae kerdo so. Pas. Sing tiga teh mbek empat teh tak loro. Yo. Ana golek tutupe. Poso pureh, lele. Lho aku tekok kok ndek kenyek. Poso. Lho lah mesin gede nek gak enek terus piye? Poso. Poso. Kap second di. Yo anyar eh. Yo mak dhewe. Kok ora dhewe. Kok ngelak oleh ate adus. Longor. Yo. Si aku ndek nane iki jupuk iki lho. Kene ani iso telu, silitane ora jupuk loro. Kalau pom pijil. Ya yo. Iki dokter kuwi. Lah mbok wedok nang ndi? Ngono wae ngono. Longor. Endi lah kape sing anu? Ngono. Iki yo. Yo. Iki rokepku saiken, guys. Sepuluh enggak second we iya maksudnya di ini lima enam itu ya di sini wolu kepanya wolu ya pocong spiral keloro lek aduh sungguh wang lek ngantuk kita ebongnya tidak tidak tahan dengan beban spirale iki loro kosek yo. Wah, spiral loro. Let 15 watt telu. Let 13 watt sitok, mesake karek iki. Lha iya aku nemok mulane. Isine ra sepiro. Mergo ning omah cek. Aku njaluk pergi. Sen. Wes, dang, tunggu sira kuwi. Terus bonus, bokongnya panus. Ye. Wes engko bakalan tak lanjut ning omah, tak gawe langsung. Oke, guys, wis tekan omah iki ya. Bakalan langsung tak pasang iki kenaan. Ambilkan tripod, Dik. Ya, panas sih.
Jadi kan juga. Ya sik tak kletek Pak Asik. Aja wet. Kacang mama guys, ini dono kocak kabeh wis to. Dicampur itu bakalan digawe. Tak pasang langsung. Yo yo. Diwangi lho yo. Diwangi lho guys. Iya ya, kok sing gede-gede iki ki aja iki gak tak gawe. Sing tak gawe sing iki lho. Sing keong gak tak gawe pemirsa soalnya porsine anu. Piramida sepias. Ini apa guys? Terus tak kayak ini sih gini. Rasa kayak ini. Mau diganti kene wes. Ganti cipok not report punya saya. Oke. Okay. Guys. Kulaan ambu. Iya. Kulaan terus. Bogo kok. Ini lagi ngelimi lampu, guys. Apa? Apa yo? Anu meh, sing tigo sambung. Lho apa jenenge kok ngene iki lho? Kepo. Lah iki yang kepanyar. Soalnya kep awak entek kok susah. Kita pakai kep baru. Anyar kabeh. Cilik apa cilik? Gede cilik kabeh. Delapan. Anyar kabeh iki mesine pemirsa lho, mesine anyar kotone anyar yo yo. Murah, gus lawe guys. Pasah larang-larang. Di kabeh iki lho. Siji kunci satu. Wah. Pakai ini, gue ngelebok dong ini. Wah, yuk. Dukurnya. Wih, disorem. Satu-satu terus dilim. Satu-satu dilim. Di kotoran aku kan raro. Ini. Soalnya? Iso ya, masuk gak iso yuk. Maunya jeburit pemirsa. Kuatus. Ya itu. Kuatus ya. Bernyer bisa montornya ini lho. Besok penting montornya di besok. Dorki tek lodok eh. Iya, nganggu gabus kayak iso. Ndak iso aku nek gabus ini. Kudu iso kupas. Sopo ae? Wong. Wong. Tunggu lah. Sek cekeli sek cekeli. Nggih, Mbak, belum mi? Dereng. Heeh. Janji kapan? Nanti. Jam karek sampean. Engko bengi apa engko sore ya, heeh. Ya kan sampean. Nggih. Kok ora podo? Sik tak urung tak kae gabus iki. Ndek yo ora podo. Pasane wis dikae. Pasane wis dikae dikae. Pecere so. Yo cere panen. Pandhe ning ngarep. Terus pemirsa iki tak remes sik yo, soal iki nontok lucu. Nganggo gabus. Yes, gabus untuk akeh 8. Rondo angel soal lagi semua nganggo ganjilan lo pemirsa di tak pasangane urung yuk kong ya mesinnya urung di mesinnya tak pasangane ya sopura kan nyetan kemayam siji tinggo nilai seng siji deh. Oh iya ya nilai tagem ya satu punya cura siji ae guys ora saka tanggung ndak aku sing roteli ngono yo yo wis to aku jajal jajal terus wis nyoh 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 ya yo ten krem pundi mong gak ana tak main sithik ben pas nah dolah sik nyirak dulu aja. Iki lho, buntung. Buntung. Dina sana karena
tak kelopak empek empek ini tuku apa kalau iki lah ibu kok aku sing disneni wis kok wis baru guys wis baru kita saatnya memasang mesin di pernah iki apa tak masang yang aku tangkem ya guys mau kalian untuk silitane silet tangkem nih ya ya rasa kok tiga mergawi ini lohnya deh enak kok iya bismillahirrahmanirrahim muka-muka apa? Rame kok tak lampu ini dua tuku lampu kabeh ngono pemirsa. Di apa arena? Hah? Yang kok saya nutup kowe? Nggih, saya nutup seneng ae kowe cara nutup. Nutup ala nutup dang sat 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 kan ini. Nanti buber buka bersama. Neng, gini. Jadi kunci kumang. Oh. Keren nih. Saya mau tadi bu. Apa? Tas. Tasnya nih kono sih. Bu, kayak ikut tas. Lihat piye, itu kok buang. Si tok kayak kerdus. Enak perbedaan nih, bang. Enak itu juga, coklat, ben rusak kok, ben ya ben ya anu guys cek banter ya bu apa bu cek banter ya bu tak kira apa yang di sini cek banter ya bu kan keren ya sing iki ya tak tutono yo iki di pas nombek iki lo yo iya be lo bener beneran nih aku ikan nenek sing di bu manu me eh pas nang mbek sing iki. You know? Menang aku tak fokus. Fokus, wong bolak-balik iki wong kok fokus, fokus, fokus terus. Apa iki? Sing apa iki? Sing banter lho nek muni. Sing abang anger. Alih. Ibu wis bener iki. Yo, ceklek kok. Ya terus. Terus. Lah, ngono. Bener ngene opo ora? Iya. Rapet ngono kok sok aku. Aku salah Bu Semeni. Yo, ya salah iki. Dina, ayo ayo cepet cepet. Cepet anak ada. Udah, adik Rene, adik Rene lho. Mah, adik ngidul Rene lho kok. Mulan. Mulan yo. Yo malah ini bahaya. Mulai di sini. Wes bener ki wes ngene. Iki kayak ganjel guys, ben ora kobong ngene. Di tak tutup kayak masih san. Ya. Bintote iki. Oh, kan dijajal ya. Yo. Yo wes yo. Dan sat-sat guys iki guys. Makan ora iki. Makan. Ana tanggo. Jadi sopor sama kan mau karek masang mesinanya kabeh kok kan kan ini loh, nek nyewilin jribil kabeh kok sopo? Tangga aku ya tangga ini sopo kok malah ya kurang ini aku lagi ayo mang, gulai laran gula iyo nggak biji ini lah ora bumbur sering gak enak i dia isak bunder sereh nggak lah bu gerne-gerne tak ceplek aneh ora tenaga ora tenaga ora mangan puasa bro nggak sih wis jadi nang kon kayak silitan ayam ayamnya ya silitan ya sabar jadi sabar ini ujian
Masak ya? Kayak enak buat tepek kayak ini. Apa? Iya ya, mungkin kayak panjang. Kep. Iya, iya, iya. Kep. Oke guys, akhirnya wis selesai kuwi kabeh. Esok sore pemirsa harus digubak. Wis dadi. Karek jajal, guys. Kene tak jajal loh. Kene buke syuting mesti lu tak jajal. Apa sing jajale? Aja setrum. Tak jajal sik to. Jajale bubur ae. Bubur ka iso. Jajale. Jajale mesek. Enggak makan ora, guys. Jajal. Enggak, jajal. Iya, jajal lah yuk. Alah, alah, kita mau makan. Ketok, luwes ketok. Wih, pinter lah kamu. Terus. Papa, Yosa. Wah, ya ora ketok eh. Ya wis, mong. Pinter kok ya nek masang sintan anake wong. Ngewi. 6. 6. Gak makan, Bu. 8. Gak makan ya berarti monyo gak berhasil training ini. Yo yo, engko nek ra nek saya makan kuwi berarti aku. 10. Di 10. Uri, makan kan? Perih aku. Ngeri, perih. Dah pinter ene. Risi ya. Oh, kuwi anake. Sopo kis, pintere mas. Wah, delok ki lampu 10 lho mokan kabeh pamer wetenge diler. Wes pemirsa, kemang dadi yo keseruane yo kulak lampu langsung digawe dan kok bengi dijual. Dene ember e. Jangan lupa di-subscribe, dilonceng. Dan like, comment, subscribe, aja lali di-share. Aja lali di-share sebanyak-banyaknya di bawah iklannya aja skip ben munyu terus. Kabeh sok ember. Kabeh sak embere ya pemirsa. Oh, malah. Oke, roh pemirsa gaweane monyo iki pinter anak lanang. Wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, yuk ya dadah, guys.